Sore-sore padang bulan. Ayo. Ayo kanca padha dolanan. Ini kan, ini dong. Korek. Apa kan rene. Rame-rame hidup kecil. Ana nek talindri kene. Kai. Kaya ngeling hati kanca kabeh turu sore-sore gedhok asale saka tela mata ngantuk ikut tambane apa ala gedhok asale saka tela yen ora petuk atiku dadi gelo aja ngono mas aja ngono kadung janji mas aku mongko gelo Jajal niken. Iki nembang ira sepot iki mau, Dik. Jajal. Siji. ayo ngaji Asoy. Tono tenan kok. Arepe asoy. Asone aja ning niken. Aku mek asoy tok. Ngapa? Kowe ki asoe ning lho ning wayang Bratasena ka lho. Asone. Aku mek asoy tok. Kowe mak kecup ngono. Siji. ayo ngaji Loro. sinau menera bodho Telu. golek ilmu Telu loro siji. Iki tak goleki nggon ki lho. Ayo gandul dateng para yai. Asoy. Duk kowe iki pikiranmu mek asoe tok lho kowe iki aku. Papat. salat telat 5. perintah agama 6. ati ayem 4, 5, 6. Lembar kuwi terus 7, 8, 9, 10. kok dia nggak cerdas kayak aku Gak cerdas. Kowe gak cerdas kaya niken Aku lho ora tuh. cerdas, aku sih tak pikir mek ini asoy. spontan loh ini Jajal. spontan loh Nikene tanpa diwarai iso lho iki mau kok ya. Selantem. Mesemno. selentem iki sing ngendi Selentem Gantem ka lho, gamelan ka lho. Oh, Selantem. aja slenco ing tembung ngono ya Ya, pas sih, gak Gender. tak tekena sesender Ya bener senden marang pengiran. Ora diwarai kok iso. Saya tak golek nih. Katuk. ketok kemraket mesti matuk Iso. Lah nek jedor. Jedor. Kan lho. Aja nyejit timbang tredor. Ana gambang mas, ana bonang. Ana bonang aja seneng klebon barang sing rawenang. Asoy. Golek iso. Niken wae cerdas ora iso ngono. Aku. Ora niken itu spontan lho, ora. Loh, iki lho. Ora dibisiki sapa-sapa iso iki mung Mas aku. Bocah iki pancen sing petuk agiki yo. Bocah iki asine iki lek perkara situasional bocah iki pinter, Pak. Iya, iki sinden milenial. Jale Duk, ya pancen abahe menika sampun paring mandat ket kala wingi. Sing penting bengi iki abahe ngajak bahagia. ya Ngajak seneng bareng. bagi kebahagiaan. Insyaallah kebahagiaan ini semuanya akan menjadikan ridho dan hidayah pikantuk berkah pangeran sang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wis karek sampean nyanyi engko bari Om ngono. Coba, Nduk.
manut panjenengan pundutane wis manut mawon seperti Iya, kok bariki kan apa minggah bebarengan karo awake dhewe. Ning sadurunge niken ben ngaturi panglipur buat warga masyarakat sing padha pareng rawuh wonten ing pondok pesantren menika, juga buat kanca-kanca santri Al Badru Alaina. Al Badru Alaina. Nah, kene iki enek jingle. Al Badru Alaina. Abahmu. Gus Audin. Oke. Pacar berlian. Luar biasa. Iki nduk, ngene iki. Kowe nek ning kene wis ngapal iki berarti sekulino diundang. Nggih. Oh ya. Kowe iki ana pundutan saka Bunyai, Nduk, tembang lawas, tembang lawas. Apa Papa? Anu sing bongko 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 Oh, bongko iya, iya. bongko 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 bongko. Apa kuwi? Kone terakhir aja diwehi mek bong tok terakhir. Kebablasan lho. Wong iki tembangi kebablasan angel lho tuh kowe. Marai helmmu pink marai lho. Agak aku Mas aku. Coba ngagem bawa nggih. Iya no, ya bawani. Iki lagune Anoman Obong, Niken menjadi vokal. Niken sing nyanyi. Sing nyanyi. Terus sampean? Engko Aku iki sing dadi anu. Cara anune Dasamuka. Lah, kaya Anoman sing pas kobong. Oh iya. Nah, pas kobongane kluthuk, pas kobong. Aku gelem nek pas kobong tapi aja kaget ya. Klenek suara mak kemritik. Luas aku. Caritane. Bawa nek. Sepira di. Nah. Ki tembang lawas banget spesial pundutan saking Bunyai cah bagus. nggih. Nduk Niken Salindri. Nah. Karo didongake nduk Gus R. Heeh. Gus Nika ya. Gus R kalian Abah. Oh, Niken ben menyapa Abah dulu. Niken menyapa Abah dulu. Abahamu. Abah. Abahamu. Abah Amu. Sugeng dalu. Mugi-mugi sehat selamat Amin. Amin. Sudah? Sudah. Gus Audin. Menika Gus Oh, Audin. Gus Audin. Ya, Gus Audin nggak pakai lipstik. Itu pakai. Celak. Soalnya Loh, pakai itu Itu Sunah. sunah Rasul. Biasanya lagi celak kan nggak lipstik. Lah iki Tadi- tau gawe celak kirangan malah koyo ndruwo. Nggak, tapi ini udah pakai lipstik kok. Sudah. Sakalitik sudah. Tapi tadi merah, tanggo makan guli lah kok diledek entek. Asoy. Aso. Neno nano, sakmono, cah bagus. Nggih. Den, Sik jajan to. Jajan sik. Ceritane wayang Jawi Anoman mere. Gentenan Mas. Genten. Hing praja lengko raja. Ayo. Tutup. Ya tuh. Oke. Raja arane. Ayo Mas. Mas Klitik ayo. Gawe geger nyolong TV cangkeming orang ganggu kowe Sinto. Zaman TV. Anoman kuwi urung enek TV. Sinto iki ora ndek apa-apa. Konsentrasi gawe geger nyolong Siti weh nular-nulari kok Sinto Ayo gentenan. Niken. Anoman. Sampean lho kudune. Ayo. maju tuh Anoman cancut Cari aku. tumandang. Cepetan. Iya. Ngalengkowo Bisa. dadi amu
kobong gede nyeluk pemadam kebakaran. Ngarya jroning Nang praja jago kowe. Kobong gede jroning praja njaluk nyeluk. Lah iya, dadi iki nyeluk pemadam kebakaran ben kobonge ora gedhe ngono lho. Mas aku Nyawi bojomu. Jroning praja. iki musiknya digarap piye? Versi gamelan apa versi musik? Kolaborasi dengan Kolaborasi gamelan ya. Inem rolulu. Tak tonton nih. Iki nek anu Tengok-tengok koyo ndelok dagelan iki. Apa lah kuwi kanca-kanca hadroh kok pene to kaya. Ditabuh karo gamelan karo musik dadi siji. Nah, Gus, ngomongi. komposer sampean komposer. cara lawas ya, Gus. Pinem rolulu ro pinem mo pinem rolulu pat mo. Dang, dengan plak. Wah nek engko pas wae, Gus. Pas wae nih. Mungkin karo hadroh nggih. Wae niku nggih. Sik, sampean dadi anu to. Dadi kondektor kae to. Kondektor nabrak cengelmu. Apa ngono kae? Kondektor. Kondektor. Komposer. Ya tatanan nduk ben kompak tut. Nggih, Mas. Pinem rolulu. Spesial lho iki. Ya. Ya. Tonton lho, jomblesan lho. Tabuhan. Mas tengok. Mas aku urung kok. Kowe iki mbok getaki, mbok mirsani Gus Audi lenggah niki lho. Izin ya, Gus. Lah. Asoy. Yo, Anuman, obong, asoy. Oke. Sikat. Abang. Iki berarti cara dangdut. Oke, yo. Plak, dung. Plak. Keplak. Kuwi guse kok mau gublak apa? Mas, ngene Tanganmu abuh kowe nek plak lambemu penak sing nabuh ki ya gringgingen. Ngene lho, nenono tak dik tak ngono lho. Duk kowe kok kono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah, abanono. Nah. Yo. Delok. Tek. Ngisi nih. Sangkoke dudu. Yo, bisa karepmu monggo. Ya, Pak. Tak dicikak yo. Awas. Kalem. Terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah Genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange ki lho tabuhan. Paham to ora? Paham lho mboten? Lho kok malah Iki kolaborasi lho, Duk. kolaborasi lho. Iki tak toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Nah. Awakmu jarang-jarang perlu Niken Salindri. Profesional lho. Iki profesional iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. Nah. Lah kok rumah samu sampean iki rumah aduh gitu. Iya-iyan, syukur, kobong tanganmu ayo. Kobong kowe. Walat kowe kaya. Anu, Gus, ngapunten nggih Gus nggih. Tenanan iki sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing Iki penyanyi top lho. Plak bisa kan, Plak. Terbangin tabuh ben apik. Dengising di sini.
Ya. Siap. Nah, joget ono tuh. Ceritane wayang Ramayana. Sah. Terbang itu. Luar biasa. Iki anu ya Mas Kritik, Mas Gluduk karo Nduk niken. Engko bebarengan karo Abah, Abah ben minggah ning sasana pagelaran. Diiringi hadroh. Hadroh. Pesona santri. Oh iya no, ora pesona santri mosok pesona yoga. Lah mesakne no. Pengrawite engko do wedaan. Nggih, Abah diaturi minggah ning sasana pagelaran. Nyun. Engko penggalih. niken sik nembang neh rena-rena tembange niken kok enek 75,5 ya anune tembange engko. Bagus. Ya. Anu Mbak, pripun Mbak? Derek panjenengan. Hadroh sekali lagi napa sinden? Niken. Hadroh sekali lagi nggih. Oh, sinden. Niken. Niken sik. Engko bar iki engko pokok panutupe lagu Ayo Ngaji. Nggih. Engko sing tak dekne cah telu lek mau loro iki engko telu. Intan, Lita karo Putri engko. Lita kali Litu. Kene nduk niken jumeneng. Iki rumah saku takon gendong Putri ya wis gedhi niken. Ya. Terus ngono nduk, jan aku iki jaman biyen tahun 2010 ki. Apa? Enggak 2010 setengah enggak. 2010 nyang apa? Dawe abah iki wis kondang nyanyi, Mbak. Lho lah ya 2010 nyang apa? Dak sida. 2010 ki Nesu ki lho, Bang, nesu lho ndang tuwek ki engko. 2010 ki 16 tahun kepungkur ngono lho. Wong ngono. Ya. Ayo tembange untuk Abah napa? Untuk Abah. Lah masalah bebas. Bilang Niken. Iya. Kanca-kanca ben semangat ya, apalno ya Abahamu, Gus Audin, terus Albatul Alaina, terus kari dhewe Pajar Belian ya. Abahamu, Gus Audin, Alaina, Pajar Belian. 4 kuwi ya, Jal. Ayo coba. Ayo. Abahamu los ngoten. Singkile ngono. Abahamu. Gus Audin. Gus apa? Gus Audin, Gus Audin. Alaina. Alaina. Saya. Fajar Berlian. Luar biasa. Nah, iki jenenge awake dhewe Masih menyatu. semangat. Awake dhewe menyatu karo kanca-kanca dan juga Albatul Laina semangat. Tambah. Oh, kurang satu. Apa? Pajak apa pesona santri? Pesona santri. Nah, Ndang. Lalu di hati. Oh iya. Oke. Lalu di hati. Lah iki nek tangane cekane ra ya ngene to iki. Tembangin apa, Nduk? Niken buat sing padha kepareng bungon dalu menika. Sing lagi rame apa, Dok? Ropang. Ropang? Ropan? Nggih. Abah ropang nggih, Bah? Kok abah Ropang, ropan? Bah. Rodo panguripan, Kok Bah. abah ropan beda? Ropang. Ropang. Lho apa biar paham. Nyuwun pirsa abahe, Nduk. Abah itu sama Gus Audin karemenanipun menapa? Yang ngebit Abah biasane kalau pas los, abahe los. niku napa pas nyetel niken ngoten niku jenengan
Napa remene lagune niki napa, Bah? Bokong Semok. Oh kabeh demen. Kabeh demen. Niken ki yo ngono. Sampean semok kuwi. Sampean ki pertanyaan kok Abah nyetel sampeyan. Abah ki ra tau ndelok sampean sing didelok mek aku tok ning YouTube itu tadi. Rupamu. Ora mungkin mosok yo Rupanya jam dinding no dadak. Aki. Abahe mau ngendikan, Mas. Napa? Niken kok ora hot blast, mesti ora energik. Gini. Niki tak sampaikan los rasa Jadi- mikir ning kene iki pondok. Kenapa ndak masalah nembang bokong Niken sipok ki ndak? wis Ini. mengeluskan diri ya. Aja mau ubu-ubu pineh ya. Betul. Gini, saya bisa sampai nyanyi sembarang bebas, Nduk. Bokong semok ki ndak masalah mergo kuwi karuniane Allah. Nggih. Awake dhewe salanduring badan, duwe bokong semok mujudke syukur ora apa-apa. ora masalah. Ora masalah. Asline ki arep nyanyi bokong semok, Loh, bokong jembling, bokong tepos ora masalah. Sing apik gantenen bokong udunen. Dadi ngono. Nah, Asline Mas Mula pembelaan to. Sing apik ki Napa? Bokong semok anugerah saka Gusti Lho, iya Allah. to. Kuwi lak bojone bokonge lak trepes to. Ditukokke bokongan ke Hongkong. Lah kok nek gawe kuali. oh hipen. Ya. Ben, lah kok mulai gawe- ngalih. lah kok jenenge? gaene kualik malah koyo beruk. Saku. Berarti bokongnya malah ning kene ya? Iya. Liyane bokong semok, Duk. Liyane bokong semok. Napa? Iya. Ropang aja, Bos. Ropang. Sigar Ropang ya. lek gak sikep. Sigar, Nah, sigar. kuwi sikep apa ropang pilihan? Ropang. Oke, wis koplak mesti ropang. Ele. Ropang Om, ropang. Caca campur sari ya, seragame sesuk digode dhewe. Aku ora tau pedhok koplak kok ketok tuwek to le kowe ning kono. Sampun, Bah. Sampun napa sampun? Nah, manut iki berarti bimbang. Bae ta sik bimbang. Jamaah. Sampun napa? Sampun nggih. Neh kalau. Kita kasih satu lagu lagi ya. Nah, sak lagu engko saloke nggon wanci ogor-ogor. Nah, Iya, satu lah. Malih napa malih? Sampun ya. kuwi sapa muni sampun nggih mik. Rendra gitu. Rendra iki masalah. Sensi deh karo aku. Napa tembange apa? Waduh. Disangkas, Nduk. Satu lagi ya. Satu lagu lagi. Mumpung ya. sampean rawuh malam hari ini kaya. Satu lagi lagu lagi. Iya, Sigar. Sigar. Ayo, Sigar nggih. ropang sigar. Terus engko loro. Terus tipes akhirnya. Heeh, sigar enggak apa-apa Ya, sigar. diaturke. Anu Mas Bluduk, Dalam Mas. jajal ora ketang 3 detik siarno lagune sigar. Nggih. Kula niku ra iso Yo nyanyi. efisien waktu. Nggih. 3 detik. Niken. Aku Apa gak. MC 3 detik oh ya enak ya. Nggih. Ah. Sigar ya, Dek ya. Iya. Ya, Dek. Ora apa-apa kowe semu kok. Yo sigar diaturke buat Al Badru Alaina ngantru Tulungagung. Al-Badru Alaina. Abahmu. Gus Audin. Pacar berlian. Pesona santri. Jok lutuk. Eleh. Ora nek sing muni, ora nek sing muni. Wah, aku nih elek kae apa. Malah yogamu malah jok luduk brongos. Yo malah ngono. Nek abahmu lak jos. Yo sigar. Evan. Sigar oleh. Ning ati ya sigar. Ya. Aku lek sama Lamo tak jumpo. Lamo tak jumpo. Sinten sing sambat. Niki kuat. Benar. Oke. Malam hari ini Al Badru Alaina pondok pesantren yang luar biasa ngantru Tulungagung
pinarak sik, Nduk, Niken. Wah, jan rumah aku tembang apa-apa kok ora enek sing elek sing nembangke Niken iki. Nah. Nggih, Bah. Kok nderek wong nyawer ya. Le kok nderek wong nyawer blas piye? Niki bar niki lagune anu nggih, Bah. Ayo ngaji nggih. Niku pancen khusus spesial lagu iki tak gawe untuk Albadra Laina. Dadi ayo ngaji ben wong telu. Pripun, Mbah? Pripun? Kok ora enek wong nyawer. Lah nggih, klitik iki biasane pelawak serba nyawer lho, Dek iki. Oh nyawer. Lah lara kabeh malahan kok ya. Lah ini Kagareng. kecawel sitok. Lek ora nyawer tak sawer dhewe ae. Oke, Bah. Wah, Abah iki saiki sapa to wani nyawer ning kene liyane Abah iki rumah aku. Wis nanggap nyawer ki ora ape ora. Iki Mbah Mudin ya arep nyawer Mbah Mudin. Tapi tahu aku ning Gresik. Disawer malah kepotong lho ya enek ya. Sapa kowe ta? Loh, teng Gresik niku ale niki nderek almarhum Maseno. Heeh. Iki Niken sawer 2000, Mbak Mega 3000. Oke. Wah. Tenan lho, Nduk. Nduk, mikmu mana? Mikmu mana? Yo. Tembange anu nggih, Bah. Ayo ngaji niku nggih, Bah. Loh, Ya. niki ajeng di Tak sawer sik Kagareng. Sini Nduk. Loh, Abah iki langsung. Niken disawer. Alhamdulillah, tepuk tangan. Matur sembah nuwun, Abah. wis ono salimondo kena tuku krim. Oh Niken iki cah beneh kok rumahnya kok lek pelawak ra diwehi. Sinten mleh, Pak? Mega. Skincare. Mega ndi, Mega? Putri. Put. Nama itu put suwi. Sak dilebokne neh lho iku lah. Abah iki mumpung ilingi pas iki wis tak eling neh. Loh. Wis ngono. Nah, terima Wes. kasih. Ya, makasih. Ya. Sanggo tuku helm wis. Duk. Helm kuping tak pilok. Duk. Anu jedinge banyune entek rono sik. Aja deh. Abah lek karo aku. Kluthuk iki arep nyawer kok marakne. Yo, gawekne. Ayo ngaji nggih. Ayo ngaji nggih, Pak. Oke, ayo ngaji engko repe gaenen ping 3 cah. Ping 3 repe. Double rep sing keri dhewe tok e. Awas. Jiro lu ya. Ayo Putri. Rita, Intan. Ayo ngaji. Caca. Yuk ngaji tuh. Ben ayo. Harus. Awas.
Pesona santri Selalu di hati. Muhammad. Menika wong bagus. Nggih. Tak nutukne lakon sawetara. Nggih. Mengko disambungkan wanci Nggih. goro-goro. Siap, siap, siap. Pakai sesekali, berkah Bos. bebarengan. Siap. Ayo nduk, suara ngarsane Kanjeng Sinuhun Prabu Duryudana. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati.